Bocah ganteng. Ya digoleki Makja. Oga, saya tak tekoki. Kamu sudah maem apa belum? Lihat Budes dulu ah. Sudah maem tenan, tidak bohong. Yaya juga sudah. Sudah pinter. Siap. Tadi pakai apa Makme? Pakai ayam Mbak Pitik. Terus Yoyo pakai ayam Mbak Pitik pakai mie. Oke. Siapa mau ini? Oke, ya satu-satu. Ini Bude juga punya ayam Mbak Pitik. Mbah engko dimasakno Mbak Intan opo? Oh, Mama. Mbak Pitik ini. Iya. Dimasak apa Mama ngene iki, Mama? Kecap apa diapakno ya? Kayak kecap. Di karo tahu, Mak yo. Enggak apa-apa lah. Iya ya, Mak. Ayo. Oh lah, Mama. Iya, membantu dulu. Taltin. Halo, ya tak seronteng. Pemirsa gini, Bu, Intan kalau maem pelan-pelan ya, nanti kasihan lambungnya. Di sana, udah ini payeke. Sendoknya sendok. Neng arep ya, mbek go ngombe sisan ya. Ya yo. Iya kok. Mam neng kenae. Ya wes, oke. Tutup packing kok dibumbu kecap enak pemirsa. Sik. Iki sing gari Mbak Nori. Iki aku sing berangkat neng PWRI nggih pemirsa. Aku enggak yo, Bu. Yo, Cuk. PWRI ora dolanan kok. Nang PWRI iki mengantarkan arisan karo buku kok. Wes baca doa. Bertemulah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Bali. Kembali. Lungguh. Iki Yaya Yoyo wis bar sarapan, alhamdulillah. Enggak pecel loh, tak kira pecel. Ora, jarene nek pecel terus njaluk berubah. Iki lho. Telur, ndelok. Ayo bantuin. Apa bukan ini, Mbak? Engko kok tak ewangi, Dek. Bunda. Iya, Bunda engko ewangi ya, Nduk ya. Diwangi mepe sendoknya ndi? Lah kuwi lah ya sendok to. Mbak Dewi nyuci, Mak. Sik, Mak, cek dijukokno kunci sik, Mak. Sebentar, Mama. Pelan-pelan ya, Mak. Kono saitik. Lho pancen yo ukurane sakmono lah, Nduk. Iya. Apa njaluk sak pira sakmono Dek saiki iki lho. Ning pinggir kene iki lho, Dek, pinggiratan kene iki lho. Sing dodol cantik koke. Wedok. Iya lah, yang cantik ya wedok lah koke. Wis Tapi nanti jenenge saya buka mau. ya jenenge. Jenenge sapa ya Mang lali aku diceluk Mbak Rin ngono lho. Mungkin jenenge Mbak Rindu apa, Mbak? Heeh, Rindu menanti. Ngono. Nasi campur Intan, enek telur dadar, enek ote-ote, enek tempe, enek tahu. Ini lho tahune, Dok. Tahu, kering kentang mie. Alhamdulillah. Di sini belajar sama bu guru Dewi. Mak. Somben wis kahanan kabeh wis padha bar bancaan bar iki bar ngono-ngono lagek ya Mak ya. Bergerak golek lemah neh diganti sing tuwek-tuwek kaya aku ki wis dibuak direboisasi diganti. Nek wit cau barang ning kono wae sithik. Oh, Intan giling. Iya. Takon ngewangi kok Bunda. Bunda wangi nduk aku ngono. Sakno aku ngono. Lah ndekne iki kumbane ya mau sak uprit Dek, Mak. Wis tak sana digiling. Tak pepe ngene. Kon rene Mak Intan Mak.
Duk, ya, manuk ya. Manuk gawe sarang ya. Sini ya, tak dono ya. Selak Melayu ya, Rene ya. Rene tak dono manuk. Itu lo ya. Apa? Alah Melayu, Intan pe tak dono manuk gawe sarang wis Melayu ya ro yo ya yo. Dah nang mam lagi jajane. Urung mbok buka, Dok. Bisa buka apa ora, Je? Gak bisa buka. Oh nganggo rasa nganggo gunting budhe trimo ngene. Terus. Nah. Oke. Ya tak tekoki ya, kena apa ya? Adeke nek adus nek rambutnya selalu basah. Nek rambut ora basah iki gak mandi Bude. Kuwi jenenge siben. Nek mandi ki rambut kudu basah ngono. Pinter ora kaprah kok. Oh. Bajuke bagus kok. You can see lho iki. Kamu bisa melihat lho iki. Iki yang guyu iki delok apa iki? Apa iki TikTok? Tutup. Iki aja yo, gantenge ngene lho. Kok sahrukan lho. Kayak Sridep lho. Oh. Bunda ki majah ke kegiatan pagi sebelum aku mewakili. Jenenge mewakili ya, Mak ya. Aku dikongkon hadir karo Bu Puji. Mbak Yun mungkin jenengan hadir nggih, nganu maksudnya ben roh pucukane mengke sinten sing angsal ngono. Ta yo saiki yo ora kono ra kene Mak, kaya pamane jenengan mboten hadir kesepakatan dimasukkan lagi yang hadir ya ngono. Memang wis kesepakatan bersama Mak. Lah aku kan mewakili Mbah Ying, anu nggih mengke Mbak Yun hadir. Nggih siap Bu Puji. Oke. Ya Mbak Yoyo pinter tadi kranmu kan mbok tinggal ning ndi, mbok tinggal ngewangi Bunda makan bek lah yo. Langsung dipati-pateni. Ora usah gede-gede kok gemine. Ini aku banget. Iya. Wes langsung lamboke. Lampu iya. Iya. Kabeh. Ya hati-hati. Soalnya aku Wedi wis dikancani Yaya mbek Yoyo dek wedi ya? Nggih. Lah ini dikancani Yaya, kancani Yoyo lho. Kayak lagi PW, posisi enak di pantai. Nanti sore ngaji tempatnya Pak Gendut ya. Kamu ngajinya nyampe mana, Je? Iqra berapa? Ikra. Lah apa? Ikra. Belum. Lah kamu ngajinya nyampe mana, Dok? Di sana? Apa le? Ditanya Bude dek guyu untune jengil tak gone puskesmas lho. Mau? Iki tak cemplung lah. Apa, Dok? Kosek lah ya urung kok. Bisa. Apa di Medina delok Bude ya wis sak isone Nduk gawe Indomie. Gawe sarden goreng tempe nyeplok ndok. Pokoknya ya sing sederhana ngono kuwi masake. Ngono kuwi. Iya. Ada mau ya? Bu tak ada mau. Iya, jangan tenan. Iya, nek gak tenan iki piye lah. Digojak-gojak. Kuwi lho depanmu. Oh, sak jukono banyu mateng kuwi lho. Iki lho. Aja banyak-banyak lho banyune lho. Oh, gak iso iki. Ya wes ngono tok. Wes. Dibuat ya. Iya ta. Lung. Wes semangat deh. Gebres aduh. Loh, tadi ngajinya sampai mana di sana, Je? Ya jilid 2 kan. Jilid 2. Aku jilid 1 karena aku nggak tahu ngaji. Oh, Yaya jilid 1. HP-ku. Yoyo jilid 2. Karena Yaya di sana sepedaan saja, tidak ngaji ngono apa piye? Melok dodol mama. Enggak. Kalau ngaji naik sepeda. Kalau ngaji naik sepeda. Dek beniku ganggu Bos, sepeda. Belum. Diantar. Kalau ngaji diantar mama. Dek, Jauh apa sekarang deket? deket. Lah nek ning kene diantar Bude ning gone Pak Gendut. Kan perkenalan, Dok. Le nanti Pak Gendut.
Ini adalah anak ganteng dan anak cantik, namanya Siti Romlah Adelia. Lah sapa le? Dewi Adelina Korea. Walah Korea. Anu Pak Gendut namanya Korea. Ya. Kamu kok jengking to le? Aku eling kok ya. Iya tan sebentar. Adelia Ardani Aldelio Ardono. Nama panjangnya adalah Koirunisa Adelia Ardani, pemirsa. Kalau ini adalah Muhammad Adelio Raufin. Oh iya, betul. Oh, Adelio Miftahul Raufin. Miftahul Adelio Raufin. Mbah le wis tak eling-eling. Aku ngerdelok iki darah eling. Wes ki hasil karya Intan. Irisi lombok brontong bawang sing akeh. Ngene iki nggo sak anunan pemirsa. Terus lagi seneng ini ki wis, tapi uga terus pemirsa ki kan. Engko gang seminggu pisan. Ketok iki kurang sithik, Nduk. Ketoke lho. Wes. Jus. Lagi masak lagi males pemirsa iki. Mbah iki Bu Yuni lagi males masak nggih pemirsa. Walah ngrasakno sirah ngene masuk angin. Wis aku engko trimo makme nasi anget-anget. Terus ayam goreng. Wes ngono ae. Gawe sambel kecap. Sing intene ulang. Cepet temen. Aku minta tolong kompakno motor. Aku mang menurut depan. Walah, rute ibu ki lho, rasane sengkring-sengkring. Depan. Nang rumah depan, kuwi bae dah. Iya. Pantesan tak cuweluki Intan ning ndi, aku tolong kompakno. Peneng ndi? Iki lho ning kene. Punya siapa itu? Apa? Ini punya siapa? Punya Bunda. Tolong. Lho sing awakmu sing kuat tok. Bismillahirrahmanirrahim. Kena gemuk lho. Aja ngono carane, aja dhuwur-dhuwur. Engko kena gemuk. Iya, kaosmu kena gemuk kok. Nah. Ora usah dhuwur ngono. Wis atas poro. Jajal. Alah cek empuk tan. Nenek ibu. Aku sing nyoteng Ya ya. wes nya. Ya. Cak. Aduh. Aku dede. Tak kira surung mulai koncone Bases. Ku sampe jenenge lali aku. Mbah Suntari karo Mama Ii arisan. Oh, Mama Ii. Wes Mbak Yu gak usah rono gak apa-apa, wes tak handle aku ngomong Mbah Sun nggih. Oh, alah. Wis bayar arisan Ibu Mang. Sampun. Kene tekan kok kene lho. Lagi ndi anu lho. Topo kuwi. Halo. Ini Bu. Ingat ya? Wes pateni sik. Cus. Nanti yo. Kasih, Dok. Ya wes sekarep ning kono ya kenek, ning kono ya kenek. Yo. Wes nanti Mam. Ma. Iki lho, Dok, iki sing dari Mbak Nori. Terima kasih Mbak Nori. Dua toh, Dok. Ini iki risol.
Iki Nogosari. Terus iki apa jenenge? Ketan itu tapi enak isine. Lombok. Kamu mau mencoba sendiri dong? Ya yo. Ini langsung dimakan Bunda. Sik toh, tak bacane dulu. Telur gabus sambal balado. Oh. Tidak ada yang lebih indah dari cinta yang membawa kehangatan keluarga. Iki ketok iki langsung dimami, Dok. Rupane apa kepis ora ya? Gak. Nggak tahu. Iki telur gabus gula aren. Pengen mencoba yang mana? Pengen mencoba yang mana? Ya pengen mencoba yang mana? Enggak dulu. Iki lo adiknya kok dikasih. Ya duwe kok. Ini punya. Aku tak mau iki. Jadi bahagia tan, aku mau naik beli dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya dulu. Enggak boleh. Dulu. Jangan duit kan. Dimakan nanti nek pas ngene iki dimakan bareng gak apa-apa. Iku gak seneng nek intan pelit itu gak seneng. Ambek dulure kudu berbagi. Wah, lomboke mateng kan. Lomboke mateng. Wah. Lomboke mateng. Itu apa ora? Apa ini apa ndak buat tumbas ya? Permen karet. Pi. Ini iki. Jadi Itu juga permen. nggak tahu. Enggak tahu. Mau? Ketanakon? Mau ya? Kan? Enggak. Mantap gak telur. Mantul. Makmu masak di pedal-pedal ngono. Tak buka yang ini ya, maaf ya. Mau. Tapi pedes kurang. Ora. Jajal bisa kayak. Hasil pedes lah, hasil. Nih. Iki coklat apa? Manis. Nek sing iki coklat iki lho. Iki telur apa gula aren kan ora pedes. Nek iki kan rupane abang sambil balado tak jajal dhisik ya. Terima kasih Mbak Nori. Oh. Bentuknya ngene nang. Nek dua. Oh, bentuknya. Enak. Enak. Dijajal. Ini lho kan ya. Mas ceritanya ini review jajan pasar. Enggak review. Ini teman, oleh-oleh dari Mbak Nori. Ketan ya. Tak jajali ketan ya? Mau? Nggak mau? Nggak mau. Dulu serondeng. Dulu nggak serondeng ya? Mama pulang. Masak. Ambil jalan tetapi deh. Aduh. Pelan-pelan le, Dok. Iya. Kuwi gue nyobrok iki manuk. Yang berkorban sanggih demikian cerita pagi ini ya, doa terbaik untuk kalian semua. Semoga sakit dan paling sembuh untuk pejuang garis doa sempat yang diberikan hubungan yang saleh-saleh ya pemirsa. Dan di anunane ndi atik iso gul-gulan ki nggo ndi? Gul. Wis ndang neh, saduk neh, gul neh. Iya. Dede ki mau kalah. Gul nah.
Bul, bul. 6 sama. 6 sama. 6 sama, Adik Mang. 7 4 sing 7 yo. Oh iya. 6 7. Heeh. Wes. Aduh, alhamdulillah mbok ring kasih kabeh, Dok. Wes mbok ring kasih kabeh. Cerita pagi ini ya pemirsa dolanan karo ya Mbak yo. Wes pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.